lagi kenang atine pribadine nggambaraken kebaikan putu lanang sayang sing duwe asing balap sayang putu lanang paling garang putu lanang sing duwe asing balap tapi kian putu lanang paling eman putu lanang sing duwe asing balap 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 buat ibu hajat, ibu hajat, ibu hajat, ibu, ibu. Rasa ngati bos asing balap, yen durung ada di siji, hati rasa beli kuat, yen nyawang bos asing balap liwat, putu lanang, putu lanang. Putu lanang sing duwe sing balap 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 putu lanang sayang urip rasa kaku rong dina ora ketemu ati rasa beli kuat yen nyawang manis mesem sing duwe sing balap apa maning asing balap paling sayang putu lanang sing duwe bos asing balap sayang sing duwe bos asing balap apa kian sing duwe asing balap sayang pribadine bos asing balap putu lanang paling sayang putu lanang putu wadon putu lanang putu wadon sayang putu lanang senokira sadeg-degan putu lanang putu wadon putu lanang putu wadon putu lanang putu wadon busung alot membusung busung putu lanang putu wadon putu lanang putu wadon putu maning geli ya jaluk maning cerujuk putu lanang aduh maning bos asing balap sing duwe putu lanang putu wadon putu lanang putu wadon rasa ngati putu lanang yen kesuwun ya bos dadi siji ati rasa beli kuat yen nyawang manis mesem putu lanang sayang punten ya pak putu lanang putu wadon pamene ba orang kentuk mike urip rasa kaku bos siapa ini sedina ora ketemu anak bontot paling eman anak bontot wong paling sayang anak bontot apa maning anak bontot paling eman anak bontot sayang anak bontot sayang atine rasa deg-degan anak bontot apa iyan anak bontot wong sing lagi anak bontot kenang atine anak bontot pribadine anak bontot paling sayang anak bontot anak bontot anak bontot anak bontot anak bontot terima kasih
kita loh ya. Ati rasa blikuan ya nyawang manis mesem. Awas kalau kartu jayak gede ya. Anu nih bayaran nih. Ketemu ati rasa blikuan ya production ya nyawang dewe keliwan apa maning yen lagi dodok lorowangan oh ngerti kita sih durung ngomong hati nih rasa deg-degan putulan kepriben ora bisa ngilangaken bayangan YM Production kaya anak ning jero bengen memang tek akui durung demen tapi kian rasane wis banget kangen. Terima kasih bos.